long ing dri mang mang kung kanduan remeng erleno tanpa kanen pinulet dening naga pasunta dyan brata sena tan saged ibakut sap nalika semana kuku Pancanaka medhot sadepa dawane an waktu tutuk ing sang teksaka sinuwek sinebrak pejah kapisanan Juting bocah bancang kang mengku perobohan lain iki sapa kula Bratasena kula gune jeneng ulun ingkang asta wiwara gayanira Bratasena ya aku iki sang dewa suci ya ruci Bathara Bratasena coba wangsulana meneh sapa sing dadi jenengmu ya jeneng kula niki sang dewa suci ya sang ruci Bathara salajap niko ngaturaken sungkem pangabekti konjuka wonten sandhaping padha paduka dhukulun ya Bratasena tak pompa ora liwat pangestuku wae tampanana kula Bratasena kula sadong tangan kula kekalih kapundi wonten ing pustaka mugi dados soci madu bukulu raning sampun sembada kula ngupadi wujudipun paduka pukulan ingkang sembada babar kawruh lepasangkan paraning dumadi keparenga samangke kula nyuwun dawuh do bukulu Bratasena diage manjing ana guru garba ulun ing kono sira bakal mangerteni babaring kawruh lepas sangkan paraning dumadilan kasampurnan jati menapa saged kasebatan kula pancing wonten guru garba katitik saking wujud mboten imbang kula ageng paduka alit duh pukulun Bratasena nadyan to jagat iklem kewawa kamot ana guru garba ulun diage manjing ana guru garba Bratasena lunesta agawe kulun
Bratasena. Sawise sira semanjing ana go garba ulun Bratasena. Sira ngapuri apa Bratasena? Wonten pujinipun Cahya Cacah sekawan dhumbu kulun. Lugune kuwi peranganing urip wujuding nafsu supiyah, alamah, amarah lan mutmainah. Ingkang wis pisah lan padhakira Bratasena. Ingkang sebutan jurung sakabeng kanikmatan kang sarta kaendhaning jagat raya. Usih mangkono sira ngawuri apa Bratasena? Wonten wujudipun cahya cacah wolu dhumbu kulun. Kuwi ingkang tuwuh saka sarining geni banyu bumi lan angin. Kartika Trembulan Ima lan Bagas Koreng kang nuwuhke wadhating manungsa. Sira titipan cidine kus abad dan sukspa Bratasena. Lajeng kang kawastanan lepas sangkan paraning dumadilan kasampurnan jati menika pundi dhumbu kulun. Ya kang ndok rasake titipan cidina iki. Sira wis ora karuban wujuding nafsu. Sira ora karuban wujuding kepinginan. Anane mung ayem kang sarta tentrem Bratasena. Menepaten kula kepareng badhe mapan wonten papan mriki salaminipun dhumbu kulun Bratasena. Durung titipan ci sira mung menang angin cipit diage kula. Engga metu sapa guru garba baliyo nindakake darmanira Bratasena. Kula isake wujuding sanggan ingkang kudu ndak tindakake wujuding garmane si Bratasena. Nuristaken dhawuh dhumbu kulun. Saguru kula yen to tan mutusa sang sri lega rasane atiku wis kasbatan nggon kunggayuh wujuding lepas sangkan paraning dumadi yen to pancen kaya mangkono titipan iki aku bakal nuwuri sabdane pukulun sang bang ruci bator nindakake darmane kau. Lakuning Purawa ing kene
atine sang Bimanyu slabeting pagedhungan nata Astina sang Prabu Duryudana angawirki ana patih Arya Sangkuni nggenya mangertosi wujudipun pendhita ing keneka tanpa dongko sengkan tanpa sengkan mapan wonten arga kilasa kaparintah sang patih Arya Sangkuni giya prapakti uyane sang pandhita ingkang mapan wonten arga kilasa kutsap nalika semana regyana patih Arya Sangkuni angawis sang giyapa kula jebuk sinawrake Pemasonya pratangga
awor mangawor awor murahan pengarane kacurit kang makuru kang sa tekat ya putula orpan triteng turung gestir kata ingkang dosa lelayu sepit Nuwun paman patih harus sangkuni keparenga kula nuwun gondo pripun lewartane mah. Angge dika muncul wonten ngarsane Koko Prabu Duryudana monggo kula atri paring jawuhipun mah. Antuk pegawean pantuk ganjaran monggo kula atri paring jawuh keparenga kula nglungke jonggala. Lilingke karno midanget ke sabdane paman patih harus sanggul nih loh. Nak jan kula pun dirupa gadi nusung merta nih man. Nun mago kula triparing jamu pripun warta nih man. Upomo antuk ganjaran rupo nopo nek pegawian pake rupil nih man. Moga ban kula atri paring jawuh pripun martane niki, Pak. Kula anak kungger soto kula mesti tek napa to kang dadi sabdanipun paman ya nggir. Pripun niki, Pak? Suning paswakan agung kang dirembuk ora ana liya kejaba. Ana wujuding pendhita kang neneka tanpa dongko sengkan tanpa sangkan mapan ana ladan bumi ngestina ya kuing pertapan arga kelasa kang aku asmane begawan Bima suci ing mangka kulub akeh para kawula kang padha sumuyut babaring kawruh panunggal ingkang disabdakake dening sang begawan Bima Suci dikuwatirake ingkang sinuwun yen to kawuling negara Ngastina mengkune bakal sumung kemarang panjenengane ora urung bakal merosotake derajat kawibawane sinuwun Prabu Duryudana apa to kang dadi dawuh pengendikane titiwanci dina iki para Kurawa kang sarta sumitrane kaprintah supaya mbubarake sang begawan Bima Suci ana ing arga kelasa Dursasana. Lha dala. Mongko nek dawe para pinter. Dawe para pandhita Brahmana Sugata Nawung Krida ratu niku kudune ngrangkul kan para pandhita dewan. Pendhita kang mapane dipundilan ditata sing dipundhinge muning kang ditata rasane. Ratu ingkang nyekel wujuding tata pemerintahan sajroning negara yen to kabiyantu dening para pandhita dandane akhlak kang sarta morale para kawula dasih niku badhe bisa mbabar karahayon. Niku sing baku digalih. Rumiyin nampun nganti dibubarke wujuding pendhita kang mapan enten arga kelasa wahan. Dursasana, kowe aja ndega perintah. Sing baku titiwanci dina iki dibudhalake marang arga kelasa sebab sumitrane kang sinuwun kabeh wis padha budhal ninggalake negara Ngastina Swatama. Punten dhawuh. Metuan jebo nembang tengoro jong rewes wong sing ora saguh makarya Swatama nista akan dawuh enjing bidhakumuro saking jroning praja kung ingkang kalakuswa apro pusana niro
Lir Surya Betal Tiro Saking ing calon Niti Harso Madangi Cagat Neng pucak ingkang bukir Berbapak semeblak bangsu Mirat Keneng soroteng soryo Mekolan gunung-gunung Lampaing poro prajurit Yento Cinondro Ler Maesop Danu Yo!
Oh.